kapiyarsa swaranipun lera ombake samudra enjing bidal gumurung atur beri makru mungkung
tingkat lampahing rata tanantara prapting sukuning arga iram kuning
suwoke. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang nganti lingser srengenge ana kene aku nunggu kowe aku bisa wae bekang aku dhewe tak SMS rambasi yen tak telepon mangkel aku yen kepedhot pipimu mesti tak lali janjine kandhane alesane sapa wong sing ora kelon kadung dandang kowe ora teko Wih, meneng-meneng ya suaranya ya les jebule. rumangsamu Iki jebule penyanyi to. lho Lek gak dhewe aku. Lek kene iki MC grobokan lho. Joko alon-alon Wow, kita tarik bos. jajane kowe ndi kelakaku sajanyo priyani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya Mau ketemu aku kowe, Dun. Ayo Mbak ngatam, Dun. Ayo. Ayo Mbak kene juga yo. Heeh. Kowe ngajak Nganteni ben semangat pokoknya. nganti lingser srengenge ana kene aku nunggu kowe Bengawan Solo. Jol, jol, ayo.
pinggir nek pinggirku amoh kabeh malah tengah. Iki langsung iki ludal langsung blecok langsung. Ha iki ngisor kali ngidak langsung meletus kok ya nggone. Ora apa-apa, sing penting hafer. Yo, tarik Mbak Siska. Leboke. Janjane kowe